Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Amma ba'd, ansanipun sedaya pengurus takmir Masjid Minhajul Huda ingkang tansah kita hormati, sumrambah dumateng sedaya jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang dalu menika rawuh wonten ing majelis ingkang minulya menika, rahimani wa rahimakumullah jami'a. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya pangalembana kagunganipun Allah Rabbul Alamin, dalu menika sesarengan kita dipun paringi wekdal dening Allah saged makempal wonten ing setunggal majelis ingkang minulya, inggih menika majelis thalabul ilmi. Allah maringi wekdal dumateng kita sakmenika lenggah sumene sekedhap saking gebyaring babagan kadonyan. Biasane nek mboten ngaji niku nggih wonten sing werna-werna kathah, ning alhamdulillah kita sedaya dipun paringi wekdal istirahat. Istirahat wonten ing masjid sumene sekedhap saperlu ngiyataken keimanan ketakwaan kita wonten ngarsanipun Gusti Allah kanthi kajian, kanthi taklim, kanthi pados ilmu sesarengan, ilmu ingkang saged ndadosaken sangu bekal kita sedaya wonten ngarsanipun Allah samangke nalikanipun kita sedaya dipun timbali sowan. Tentunipun menika ingkang saged ndadosaken sangu ingkang saged nentremaken kita. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Nalikanipun Gusti Allah kita sedaya dipun paringi dawuh supados pados sangu sak sae-saenipun sangu nalikanipun kita kepanggih wonten Gusti Allah, inggih menika ketakwaan. Salah setunggalipun margi takwa inggih kados dene menapa ingkang kita tindaki sesarengan kalodhangan dalu menika, inggih lenggah wonten ing masjid pepanggihan kajian sesarengan babagan ilmu-ilmu agami Islam. Mugi-mugi Allah nyatet wonten ngarsanipun kita sedaya dipun paringi ganjaran ingkang kathah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat lan ugi salam ugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah sumrambah dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, para pendherekipun ingkang sedaya tuwunderek dawuh-dawuhipun Allah, dawuh-dawuhipun Rasulullah, lan mugi-mugi kita sedaya tansah dipun lebetaken wonten ing golongan tiang-tiang ingkang samangke badhe pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak rahimakumullah, nglajengaken kajian pepanggihan kaping sekawan. Pepanggihan kaping sekawan wonten ing wulan Juli. Menika kala wingi Ustaz Supriyadi ingkang rawuh adab kepada pasangan dan anak. Niki Masya Allah agami kita menika leh ngatur niku saking sedaya aspek. Sesrawungan kalian pasangan mawon teng riku nggih diatur. Sehingga ngendikanipun Kanjeng Nabi, khairukum li ahli. Sak apik-apike sira
ya iku sing paling apik sesrawungan karo kaluwargane. Nah, keranten ingkang langkung mangertosi sifat aslinipun kita niku nggih keluargane kita. Terus kalau rumiyin kajian wonten ing Gor Kalurahan menika dipun ngendikaken wonten ing mriku hadisipun khairukum li ahli. Sak apik-apike sira yaiku sing paling apik srawunge karo keluargane. Keranten keluarga niki pokok tenan. Keluarga niki ingkang paling caket kalian kita. Sehingga tiyang niku sing paling mangertosi kalian sifat-sifatipun kita sakjane niku nggih guru keluargane dhewe. Tiyang sanes niku nek ngertos sinten tokoh-tokoh niku nggih ngertose nggih sae, ngertose nggih apik. Ngoten niku. Nggih. Ning sakjane sing paling ngertos akhlake niku nggih namung keluargane. Nah, nek jenengan tanglet kula Mas Hamim nggih kepiye to kae bocahe. Jenengan tanglet kalih rencang-rencang kula mucal teng SMK Muhammadiyah Setunggal Payen. Nggih, mesti kata-kata jawab nggih apik nika. Lho guru agama meneh bengi cok ngaji meneh. Ngoten niku jawabanane. Lah wong sing ngertos teng mriku niku kula nggih leh nampake niku nggih sing barang-barang sing apik teng mriku nika. Nah, ning nek jenengan tanglet kalih bojo kula mesti jawabane beda. Mesti jawabane beda. Keranten sing paling ngerti sifat asline kula niku nggih keluargane kula. Sehingga patokan sesrawungan kalih keluarga niki teng agami kita teng mriku dados salah setunggalipun kawigatosan. Termasuk ugi teng mriku nggih pripun nalikanipun kita niku sesrawungan kalih lare, kalih putra, kalih wayah. Teng mriku kita sedaya nggih kedah ngertos fase utawi tahapan-tahapan perkembangan. Ten niku tahapan-tahapan perkembangan. Nek cah semene niku saene pripun, nek umur sementen niku saene pun dikenalke pripun ngoten niku. Sehingga teng mriku wonten adabe, teng mriku wonten tata carane. Nah, kula niku nyoba sakniki, itu anak kula niku rak mlebet SD sakniki kelas tunggal. Nggih umure pun 6 tahun. Nah, meh ajeng ngancik 7 tahun mlebet umur-umur SD. Teng agami kita anak umur-umur semonten niku pun kedah dipun kenalaken kewajibanipun inggih menika salat. Kenalke salat. Anak kula niku nggih nek subuh kula gugah jak teng masjid. Nggih jenengane cah cilik nggih dongdongan digugah nggih langsung gregah ngoten nika purun. Ning dongdongan nggih dadak nggo drama nangis. Dadak nggo ngambek, dadak nggo angel, dadak nggih ngoten nggih mboten napa-napa kok. Mboten napa-napa niku minangka bagian saking proses pendidikan. Nek mboten dikenalke ngoten niku saking alit nggih, rekaos benjang nalikanipun anak niku sampun ageng. Sehingga sekedhik mbaka sekedhik dikenalke. Nek ajeng nuruti mesake nggih mesake cah lagi umur kelas 1 SD kok esuk-esuk wadem-wadem wis jak mlaku teng masjid. Gitu. Ning teng mriku bagian saking pendidikan. Saking ngoten niku Bapak Ibu rahimakumullah, sakniki padahal niki nembe berjalan beberapa minggu niki sakploe anak kula ajeng mlebet SD niku sakniki SD nembe berjalan beberapa minggu. Sakniki nek mireng adzan, nek wonten adzan niku dongdongan malah sing ngejak teng masjid niku anak kula. Nek nyeluk kula rak abi, "Abi, wis adzan gak ya ning masjid?" Nah, sehingga lari-lari alit niku dikenalkan dengan masjid. Sanajan nggih teng mriku tetep butuh diarahke. Nek mboten ya gur teng masjid gur gudrak gitu. Ning teng mriku mboten napa-napa jenenge cah semonten iku kok. Ning teng mriku perlu diarahke, teng mriku perlu dipahamke. Sekedhik mboko sekedhik. Nah, supados teng mriku napa putra wayah niku kenal kalih masjid, kenal kalih kewajibane. Nek wong muslim niku nggih teng mriku wonten kewajiban salat. Nah, tentunipun kalau wingi sampun dipun bahas kanthi gamblang kalian Ustadz Supriyadi lajeng dalu menika pepanggihan kaping sekawan menika pekan kaping sekawan badhe kita bahas babagan tafsir menika surat Al-An'am ayat 50 sampai 52. Nah,
Ini tafsir surat Al-An'am ayat 50 sampai dengan 52. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullahu jami'a. Kita tadarus rumiyin. Kita tadarus rumiyin saking 50 sampai dengan 52. Nah, kula waos kula dherekaken saking tawud mangke Bapak Ibu nderek wonten ing mriki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilai qul hal yastawil a'ma wal basir afala tatafakkarun wa anzir bihil ladina yakhafuna ayyuhsyaru ila rabbihim laisa lahum min dunihi waliyyun wala syafi'un la'allahum yattaqun wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhah ma 'alaika min hisabihim min syai'in wa ma min hisabika alaihim min syai'in fatatrudahum fatakuna minadh dhalimin. Sadaqallahul azim. Pun ngertos artine dereng. Nggih. Kula waosaken, kula nggih mboten apal artine. Ayat 50. Qul la aqulu lakum indi khazainullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak.
Katakanlah Muhammad. Niki ngendikanipun Allah dumateng Nabi Muhammad. Katakanlah Muhammad, aku tidak mengatakan kepadamu bahwa perbendaharaan Allah ada padaku. Dan aku tidak mengetahui yang gaib, dan aku tidak pula mengatakan kepadamu bahwa aku malaikat. Nah, niki dawuhe Allah dumateng Kanjeng Nabi. Sebabé napa? Sebabipun menika wonten saperangan saking golongan tiang-tiang kafir Quraisy niku nyuwun kalian Nabi supados Nabi niku saged ndumugaken mukjizat-mukjizat kaya dene nabi-nabi ingkang sampun kapengker. Jadi gampilipun niku wonten golongan tiang-tiang kafir Quraisy niku nantang Nabi. Nah, Muhammad nek sira kecen bener-bener utusane Allah, coba iso ora mbelah lautan kaya Nabi Musa. Iso ora nguripke wong mati kaya Nabi Isa. Iso ora diobong ora kobong kaya Nabi Ibrahim. Nah, ngoten niku. Terus Kanjeng Nabi niku ditantang kalih tiang-tiang kafir Quraisy saperangan niku ditantang ngoten niku. Kamangka nek jenengane mukjizat niku kejadian keistimewaan luar biasa ingkang dipun gadahi Nabi niku nggih keranten izinipun Allah boten iso dibulan baleni. Nabi Musa niku napa nyabetke tongkat teng segara terus segarane mbelah dadi dalan tol nek cara sakniki. Niku nggih mboten kok terus sesuk dibaleni meneh. Wah, aku arek nyebrang ngono kae jebret, glundung-glundung mboten. Gitu. Mboten ngoten niku. Ning niku memang kejadian yang luar biasa, keajaiban sebagai bukti kenabian. Nggih kedadosane nggih ming niku satu kali niku. Atas izine Gusti Allah. Nah, Nabi Muhammad niku ditantang ngoten niku. Kamangka Nabi Muhammad menika nggih hanya manusia biasa. Ingkang tentunipun boten gadah kemampuan-kemampuan ngoten niku nalikanipun boten dipun paringi izin, boten dipun paringi kegiatan dening Gusti Allah. Sehingga teng ngriku Gusti Allah maringi dawuh qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Katakanlah Muhammad, aku tidak mengatakan kepadamu bahwa perbendaharaan Allah ada padaku. Niki maksudnya Kanjeng Nabi niku supados napa maringi pangertosan dumateng tiang-tiang kafir Quraisy. Nek Kanjeng Nabi niku nggih ora kaya Gusti Allah sing kabeh duweni. Nek Kanjeng Nabi niku nggih mboten kaya Gusti Allah sing kabeh onten, sing kabeh saged. Allah niku kan perbendaharaanipun kathah, napa-napa duwe, napa-napa saged. Ning Kanjeng Nabi niku mboten kaya pangeran. Wong Kanjeng Nabi niku nggih ming basyar, golongan manusia biasa sing teng ngriku dipun paringi tugas mulia saking Allah mengemban risalah Islam. Ning nggih cocok napa pestine nggih kados awake dhewe niki manusia biasa ingkang boten gadah keistimewaan nalikanipun boten dipun kersakaken dening Gusti Allah. Ning wonten tiyang-tiyang kafir Quraisy niku sing nantang ngoten niku. Nah, wala a'lamul ghaiba. Kanjeng Nabi nggih ugi dipun paringi dawuh dening Gusti Allah supados Kanjeng Nabi niku ngendikaken la wala a'lamul ghaiba. Aku ke ya ora ngerti barang-barang sing gaib. Jadi nek ajeng nyuwun pirsa kalih Kanjeng Nabi kapan kiamat? Surga niku kaya napa? Takdire sesuk tiyang nika niku ajeng pripun? Ajeng napa? Sok pelembutan 20 tahun ngajeng niku dadi kaya napa? Niku nggih Kanjeng Nabi mboten ngertos ditangleti ngoten niku. Wong niku
babagan sing gaib, babagan gaib niku urusane Gusti Allah. Sehingga dipun lajengaken malih wala aqulu lakum inni malak. Kanjeng Nabi nggih ugi dipun paringi dawuh maringi pirsa bilih Kanjeng Nabi niku nggih mboten malaikat. Kanjeng Nabi niku nggih manusia biasa kok, nek kesel nggih betahaken istirahat. Nek ngantuk teng ngriku nggih betahaken sare. Nek luwe teng ngriku lapar nggih betahaken dahar, betahaken ngunjuk. Keranten Kanjeng Nabi niku nggih sebagai manusia biasa sing mboten kaya dene malaikat. Kanjeng Nabi teng ngriku nggih gadah kalepatan, kita sedaya nggih gadah kalepatan. Kurtek nek bedane niku Kanjeng Nabi niku maksum nalikanipun gadah kalepatan otomatis dipun paringi pangapunten dening Gusti Allah dosa-dosane kalebur, nek awake dhewe mboten. Ning secara manusiawi Kanjeng Nabi niku nggih kados dene awake dhewe. Nek nembe luwe teng mriki merasa lapar nggih obate nggih dahar. Nek ngantuk obate nggih sare. Mboten kok obate kopi. Obate nggih sare. Ngunjuk kopi niku mboten saged marake sare ning pas ngunjuke. Bar ngunjuk nggih tetep musingane wong ngantuk nggih. Ya, kurtekne efeke niku benten-benten wonten ing pribadi piyambak, pribadi seorang niku efeknya bermacam-macam. Wonten sing ngunjuk sekedhik mawon nggak terus ajeng sare niku angel. Nek kados kaya kula niku ya mbok arak ngombe sak gelas gedhe ngoten niku nggih mboten ngefek, wayahe ngantuk turu nggih. Turu debak ngoten niku. Mboten wonten efeke. Nah, sehingga teng mriki ada sunnatullah sebagai seorang manusia. Nah, sehingga dipun lajengaken melih wonten ing mriki in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ngoten niku. Aku hanya mengikuti apa yang diwahyukan Allah kepadaku. Nah, jadi Kanjeng Nabi diparingi dawuh nyosi pirsa ngoten niku kalih tiang-tiang kafir Quraisy niku. Aku ki gur melu apa sing wis diwahyoke Gusti Allah marang aku. Nek Gusti Allah ora maringi wahyu, aku ya ora ngerti apa-apa. Nek Gusti Allah niku mboten maringi wahyu dumateng kula wonten prastawa ageng Isra Mi'raj, kula nggih mboten ajeng ngerti nek langit niku sap-sapane wonten 7. Nek malaikat Jibril niku wujud asline ngoten niku. Nek teng dhuwure langit niku wonten ngaten-ngaten, wonten ngaten-ngaten. Niki diduduhne surga, niki diduduhne neraka. Nggih Kanjeng Nabi mboten badhe ngertos ngoten niku nalikanipun mboten pikantuk wahyu. Sehingga in attabi'u illa ma yuha ilayya. Aku hanya mengikuti apa yang diwahyukan Allah kepadaku. Sehingga teng ayat sanes teng ngriku dipun ngendikaken wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Menapa ingkang dipun ucapaken Kanjeng Nabi niku mboten ming hawa nafsu, ning ingkang dipun ucapaken dening Kanjeng Nabi niku inggih menika wahyu saking Gusti Allah. In huwa illa wahyu yuha. Ngoten niku. Lajeng qul hal yastawil a'ma wal basir, dipun ngendikaken melih. Apakah sama antara orang yang buta dengan orang yang melihat? Nah, ngoten niku. Apakah sama antara orang yang buta dengan orang yang melihat? Niki wonten pitakenan Bapak Ibu. Ning nek teng bahasa Indonesia ngoten niki jenengane pertanyaan retoris. Pitaken sing boten sah ndadak mbetahke jawaban. Jawabane pun genah beda, genah benten. Tiang sing saged mangertos kalian tiang ingkang boten saged mangertos niku jelas beda. Qul hal yastawil a'ma wal basir. Apakah sama orang yang bisa melihat dengan orang yang buta utawi tidak melihat? Afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak memikirkannya? Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullahu jami'a. Sehingga dipun jelaske wonten ing mriki maknanipun buta teng mriki inggih menika buta hati. Nah, niki buta niki teng mriki maknane lebih luas, teng mriku buta hati. Sehingga nek nalikanipun dijelentrehake mrih, padha ora to wong sing atine wuta karo wong sing atine iso ndelok.
Niki nggih sami mawon, jawabane nggih teng ngriku benten. Onten apa mboten wong niku sing wuta atine onten jaman biyen niku zamanipun Kanjeng Nabi niku onten jenengane Abu Jahal. Abu Jahal niku teng ngriku nggih ngertos bilih menapa ingkang dipun beto dening Kanjeng Nabi risalah-risalah Islam niku nggih ajaran ingkang sae, niku nggih ajaran sing apik, niku nggih ajaran ingkang mulya. Ning teng ngriku atine Abu Jahal niku ijih wuta. Maknane atine wuta niku teng ngriku mboten kersa nampi risalah agami Islam. Ning ngertos nggih ngakoni bilih risalah-risalah Islam niku nggih mboten bertentangan dengan hati nurani. Wonten teng ngriku kaum Bani Israil nggih ngoten niku. Nggih teng ngriku nggih do sami ngertos risalah-risalah ingkang dipun beto dening para nabi ingkang sampun rumiyin, Nabi Musa, Nabi Isa menika nggih risalah-risalah ingkang leres. Ning atine niku dereng iso nampa sehingga teng ngriku ada napa buta hati. Nah, sehingga ibu bapak rahimani wa rahimakumullahu jami'a teng ngriku tiyang niku onten kalih kawontenan nanggepi ontenipun syariat niku tiyang niku onten kalih kawontenan. Pisan onten tiyang niku sing boten iman, ping kalih onten tiyang niku ingkang iman lan ugi nampi. Tiyang niku onten ingkang dipun paringi hidayatul bayan, hidayatul irsyad. Wong niku onten sing dijelaske niku gampang dong tur daman. Ngoten niku. Jadi nek cara ngaji ngoten niku nggih dijelaske niku nggih paham, nggih dong, nggih damang, nggih ngertos. Niku hidayatul irsyad, hidayatul bayan. Ning onten hidayah sing nentokke melih. Napa niku? Hidayatut taufik, hidayah ingkang sifate menika mutlak hak prerogative Gusti Allah. Sing saged maringi teng ngriku nggih namung Gusti Allah. Sehingga onten wong niku sing ngertos ilmune ning dereng kersa ngamalke. Ilmune wis ngerti. Ning teng ngriku ajeng ngamalke niku tasih mboten utawi tasih dereng kiyat, utawi tasih dereng lega, utawi tasih dereng mantep. Ning sakjane ilmune niku pun ngertos. Sehingga nek sing kawontenan ngoten niku sakjane wong niku ya wis pikantuk hidayatul bayan, hidayah penjelasan, ning dereng pikantuk hidayah taufik. Hidayah saking Gusti Allah mutlak kanthi napa lembutipun manah nampi babagan-babagan ingkang leres menika. Nah, Ibu Bapak rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Niki ayat ingkang kaping 50 gitu. Ayat ingkang kaping 50. Nah, ayat ingkang kaping 51 kita lajengaken melih Bapak Ibu rahimakumullah. Wa anzir bihil ladzina yakhafuna ayyuhsyaru ila rabbihim laisa lahum min dunihi waliyyu wala syafi'un la'allahum yattaqun. Peringatkanlah dengannya Al-Qur'an itu orang-orang yang takut akan dikumpulkan menghadap Tuhannya pada hari kiamat. Tidak ada bagi mereka pelindung dan pemberi syafaat atau pertolongan selain Allah agar mereka bertakwa. La'allakum tattaqun. Ayat ingkang 51 menika Allah maringi dawuh dumateng Kanjeng Nabi Muhammad supados Kanjeng Nabi Muhammad niku maringi pemut, maringi peringatan-peringatan kepada orang-orang yang takut kepada Allah. Tiang-tiang ingkang ajrih dumateng Gusti Allah niku tiang-tiang ingkang iman. Wong-wong sing iman mawon teng ngriku tasih dipun paringi pemut.
Jadi wong-wong iman sing do wedi kalih Gusti Allah, ajrih dumateng Gusti Allah niku teng ngriku tasih dipun paringi pemut kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teng ngriku tasih maringi nadhirun peringatan. Wa angdir bihil ladina yakhafuna ayyuhsyaru ila rabbihim. Nah, keranten apa Bapak Ibu rahimakumullah? Dipun lajengaken melih, tidak ada bagi mereka pelindung dan pemberi pertolongan nalikanipun sampun dumugi dinten akhir. Tidak ada pertolongan selain pertolongan Allah tatkala sudah sampai di hari akhir. Tidak ada bekal amalan boten wonten sangu, boten iso golek sangu malih nalikanipun sampun dumugi wonten ing akhirat. Nek teng donya rak sakniki idep-idep iji iso golek sangu. Ning sok nek wis teng akhirat nek dibuka kok zong ajeng sangu malih saged napa mboten golek sangu? Mboten saged. Kejawi menapa ingkang sampun dipun siapaken wonten ing alam donya. Nggih niku ingkang dipun beto. Sehingga teng mriki Kanjeng Nabi diparingi dawuh dening Gusti Allah supados maringi pemut dumateng tiang-tiang ingkang sami ajrih dumateng Gusti Allah. Teng mriku tiang-tiang sing duweni iman mawon ijih dielekke kalih Kanjeng Nabi. Supados napa? Niki babagan akhirat niku mboten main-main. Teng donya niku wonten nek sing teng donya niku nggih duwe jekengan gitu. Ajeng napa-napa dong-dongan gampang. Teng donya niku nggih duwe wong jero dong-dongan ajeng napa-napa gampang. Ngoten niku. Ning sok teng akhirat niki wis mboten berlaku. Yaumala yanfa'u malun wala banun. Pada hari di mana harta dan anak tidak berguna. Nek teng donya ora ijih guna kuwi. Ha nggih to? Teng donya ora gunane ijih gedhe. Anak napa mulih anake nek dadi pejabat. Napa mulih nek anake dadi penegak hukum. Wah, napa mulih nek anake dadi sukses. Niku rak kanggone wong tua waduh iki bangga-banggake. Oh, iki lho anakku saiki wis dadi wong. Anakku saiki wis mapan. Kula nggih ben bengi jam 09.00 ngoten niku nggih mapan ajane gitu. Mapan turu gitu. Oh iki sawahku sing amba, oh iki sing niku dibangga-banggake. Kamangka sok teng akhirat niku bondo sing akeh. Ngoten niku, anak sing teng donya dibangga-banggake, bondo sing teng donya ditumpuk-tumpuk niku mboten wonten manfaate kejawi ilaman atallaha biqalbin salim, kejawi tiang-tiang ingkang kepanggih kalian Gusti Allah kanthi ati sing slamet, ati sing resik, ati sing sehat, ati sing waras. Nah, Ibu Bapak rahimani wa rahimakumullah jami'an. Kita singkat mawon salajengipun ayat terakhir ayat 50 kali. Gitu. Wonten ing ayat 50 kali teng ngriku dipun ngendikaken wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Janganlah engkau mengusir orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan petang hari. Mereka mengharapkan keridhoannya. Nah, niki asbabun nuzul ayat niki Bapak Ibu rahimakumullah. Ayat Al-An'am ayat 52, sebab turunnya ayat niki niku keranten onten tiang-tiang Quraisy, dedengkot-dedengkote orang kafir Quraisy, petinggi-petinggine orang-orang kafir Quraisy, tokoh-tokohnya orang-orang kafir Quraisy niku mangertosi nek Kanjeng Nabi niku nembe lenggah pilenggahan kalih tiang-tiang melarat saking golongan tiang-tiang muslim. Nah, Kanjeng Nabi niku nate pilenggahan teng ngriku kalih ya kaya dene sahabat Bilal, budak golongane budak wong melarat. Wonten sahabat Ammar bin Yasir, wonten teng ngriku sahabat Suhaib. Lan sak panunggalanipun teng ngriku Kanjeng Nabi niku nek cara teng mriki srawung bergaul
lenggah sesarengan kalih wong-wong sing melarat niku. Sehingga tiang-tiang dedengkote wong-wong kafir niku, petinggi-petingginya orang-orang kafir niku do sami ngendika, nek cara teng mriki bahasane ngoten niku, kowe iki nek ninggalke wong-wong sing melarat kuwi mau, aku iso lho gelem melu ajaranmu. Nah, nek cara teng mriki, he Muhammad, kowe iki nek ninggalke wong-wong sing melarat kuwi mau, kowe iki nek ninggalke wong-wong sing miskin kuwi mau, kowe iki nek ninggalke wong-wong sing cilik kuwi mau, aku golongane wong-wong dhuwur iki iso lho aku ki malah melu ajaran-ajaranmu. Ning kose nek aku kok kon lungguh karo Bilal, nek aku kok kon lungguh karo Suhaib, nek aku kok kon lungguh karo Ammar bin Yasir, yo aku rasa level no karo kuwi. Yo aku wegah lho nek ngono kuwi. Nyun sewu, nek tasih wonten wong kok sing zaman sakniki kok ngoten niku, berarti niku keturunane keturunane wong-wong sing ngoten niku wau. Nek wonten wong kok teng mriki tasih goleki kasta-kastane ora level. Waduh, mosok aku leh arisan karo wong kae. Aku wegah melu nek kae melu arisan. Aku wegah sambelan nek kae melu sambelan. Aku ki ora level nek aku kok dibandingi karo wong kae. Sehingga Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, teng mriku nggih secara napa nggih? Secara hati kecil teng mriku Kanjeng Nabi niku nggih. Wah iki arep nek cara teng mriki apa aku ke tak ninggalke tak rada ngedoi sik wong-wong sing cilik niku, bar niku terus kula nyeraki wong-wong sing gede-gede niku wau, petinggi-petinggi niku wau. Bar ngoten niku nek terus petinggi-petinggine niku wau terus make iso nggeret wong akeh. Secara nalar niku strategine wonten sing nyandak ngoten niku. Secara nalar, wah apa aku tak ngene-ngene wae. Ning terangane teng ngriku Gusti Allah maringi pemut. Wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Janganlah engkau mengusir orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan petang hari, mereka mengharap keridhaan Allah. Wis ora usah ditinggalke sing ngono kuwi. Nek cara teng mriki ngoten niku Gusti Allah niku ndhawuhi Kanjeng Nabi, wis ora usah ditinggalke wong-wong sing kuwi. Krana wong-wong sing kuwi mau kuwi wong-wong sing padha ngarep-arep ridane Gusti Allah. Ngoten niku. Islam iso jaya, Islam iso berkah, Islam iso makmur kuwi ya tekne gara-gara saka golongan-golongane wong sing cilik kuwi mau. Ngoten niku nek cara bahasane teng mriki ngoten niku. Sehingga Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, teng mriki niki khususipun kagem kita sedaya, niki kita sedaya niku mboten pareng bentenaken golongan-golongan. Nah, saat ini rak dung-dungan klaster-klaster ngoten niku golongan-golongan ngoten niku rak cok menjamur. Wonten pengajian misalnya wonten pengajian alumni jamaah haji. Terus wonten sing dereng haji derek ditekoni lha kowe wis haji urung haji kok melu ngajine kene. Kamu kok teng ruang jenengane rak ngaji niku nggih bebas, nggih can jenengane teng jamaah alumni haji. Ning nalikanipun wonten sing luar saking haji ajeng derek ngaji rak nggih sah-sah mawon teng mriku niku mboten dosa. Semanten ugi nggih niki kagemipun para dai, para mubalek. Niku nggih mboten pareng benten-bentenaken klaster-klaster ngoten niki. Dundang ngaji, wah aku ora gelem nek ngaji ning ngono kae. Syukur wonge gur do tani ning ngono kae. Aku tak golek ngaji sing ning kutha-kutha wae. Wonge sing wis do pegawe-pegawe, wonge sing do sing wis do pendidikane dhuwur-dhuwur. Mboten pareng ngoten iki. Keranten Kanjeng Nabi niku teng mriku diutus untuk niki seluruh kalangan umat manusia. Nggih Kanjeng Nabi srawungan kalian golongan-golongan alit, ning Kanjeng Nabi teng mriku nggih srawung kalian para sahabat sing saking golongan-golongan kelas atas, sing ya dadi wong sugih ya dadi tokoh. Abu Bakar, Umar, Abdurrahman bin Auf sing sugih-sugih ning mriku. Itu
Sehingga teng mriki mboten pareng benten-bentenaken. Keranten sing bentenaken wonten ngarsane Gusti Allah niku nggih namung tingkatan ketakwaan. Nek jabatan niku teng ngarsane Gusti Allah nggih mboten dibedak-bedake. Gitu. Mboten dibedak-bedake. Wonten salah satu tokoh, salah satu pejabat nek salat sofe nggih bareng kok. Nggih sofe nggih gandeng kok teng mriku niku. Nah, sofa nggih sama, berdiri sama tinggi sejajar, berdiri sama lurus sejajar wonten ing salah setunggalipun jamaah. Nah, sehingga Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah jami'ah niki berdakwah niku untuk seluruh golongan, mboten pareng beda-bedake. Mboten pareng beda-bedake. Wah, aku wegah nek karo kae. Aku geleme gur karo iki. Nah, sehingga Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Keranten apa teng ngriku dipun lajengaken melih? Ma 'alaika min hisabihim min syai'in wa ma min hisabika 'alaihim min syai'. Engkau tidak memikul tanggung jawab sedikit pun terhadap perbuatan mereka dan mereka tidak memikul tanggung jawab sedikit pun terhadap perbuatanmu. Niki maknane menapa ingkang dipun tindaki niku dados tanggung jawab piyambak. Niku. Tiang-tiang ingkang melarat, tiang-tiang ingkang boten gadah, tiang-tiang ingkang miskin, teng mriku nggih duwe tanggung jawab piyambak wonten ngarsanipun Gusti Allah. Tiang-tiang ingkang sugih, tiang-tiang ingkang kathah bondone, teng mriku nggih duwe tanggung jawab piyambak wonten ngarsane Gusti Allah. Sehingga semua apa yang diperbuat itu adalah menjadi tanggung jawab dari masing-masing orang. Nah. Wa ma min hisabihim 'alaihim min syai' fatatrudahum fatakuna minadh dhalimin. Yang menyebabkan engkau berhak mengusir mereka sehingga engkau termasuk orang-orang yang zalim. Nah, niki nek Kanjeng Nabi niku ngantos ditegur kali Gusti Allah. Kowe nek ngasih ngusir wong-wong sing cilik kuwi mau, gur tekne gara-gara ana wong-wong kafir Quraisy gedhe sing tawa, nek kowe ngusir kae aku tak melu dakwahmu. Ning nek kowe ijeh lungguh-lungguh bareng kekancan karo wong-wong cilik kuwi mau, aku ya wegah nek mlebu dakwahmu wong aku ora selevel. Nah, sehingga teng ngriku Gusti Allah maringi peringatan. Kalau kamu sampai mengusir mereka, kamu termasuk orang-orang sing zalim. Nah, Kanjeng Nabi ngatos diparingi pemut dening Gusti Allah ngoten niku. Nah, Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah jami'ah, sehingga dong-dongan wong sing ora duwe, wong sing boten gadah niku wonten ngarsanipun Gusti Allah malah gadah keistimewaan khusus. Keranten apa? Lah nek wong-wong sing boten duwe niku ajeng napa? Ajeng nindaki perkawis-perkawis sing nyeleneh sing aneh-aneh niku dong-dongan nggih malah boten kepikiran. Begitu wong ajeng ajeng bertahan hidup mawon dong-dongan rekaos. Kono apa meneh ajeng yak-yakan liyane boten kepikiran teng ngriku niku. Sehingga teng ngriku mestine gadah keutamaan nipun piyambak. Nah, Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah jami'ah, saking tafsir Al-An'am ayat 50 sampai 52 teng mriki saged kita pundhut hikmahipun, itu kesimpulanipun bilih menapa ingkang dipun ngendikaaken dening Kanjeng Nabi niku nggih mboten sanes injih wahyune Gusti Allah. Kanjeng Nabi mboten saged napa-napa, Kanjeng Nabi nggih mboten ngerteni barang-barang sing gaib. Napa meneh menungso biasa kaya awake dhewe niku. Nonton wong sing ngerti barang-barang sing gaib, oh niku nggih bisa dipastikan nek niku gur apus. Kanjeng Nabi mawon mboten ngertos kalian babagan ingkang gaib. Nah, mboten wonten pitulungan kejawi pitulungan menika dumuginipun saking Gusti Allah. Sehingga nek ajeng nyuwun tulung nggih nyuwun tulung kalian Gusti Allah. Terus teng mriku mboten pareng beda-bedake. Mboten pareng beda-bedake, sedaya menika wonten ing ukhuwah Islamiyah. Mugi-mugi ndadosaken tambahan ilmu ingkang manfaat. Wallahu taala a'lam bissawab. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Kita konduraken wekdalipun. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mukminin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.